Ya Cok, ayo singgah. Tembok gitu. Pak, keroken Pak. Keroken le. Keroken Pak. Kena ular. Matane sadok. Di depan sini nggak boleh melebihi penonton. Aku tidak melebihi penonton, aku agak pelem. Tempatnya di sini loh, Beb. Di sini saja. Ya, di sini, di situ, di sana. KGP, KGP. Oh, kancamu sisi. Ayo bacot ke. Ayo. Dari Surabaya. Kemenangan dari Surabaya ini. Merah. Ya. Oke, semangat. Semangat dari Surabaya, temannya ada. Dari Surabaya. Oh, sabar le. Temannya ada satu. Gendus. Ya, dari Surabaya. Oh, cuma Surabaya. Dari Surabaya. Pak Bambang, terima kasih sudah ngejawab. Dari teman saya dari Surabaya. Kebun binatang Surabaya. Iya. Surabaya Pak, dari Surabaya Pak. Surabaya bagian kebun binatang. Ya, kebun binatang Pak. Iya. Yo, masih satu sampai trotoar dari Surabaya bunyi biasa. Ya, dari Surabaya mana sini? Iya, tepuk tangan dari Surabaya. Iya, oke. Iya, dari Surabaya. Awas Surabaya. Waduh, dari Surabaya. Waduh, ini gimana? Rimeng ngeclong. Aja diseret ngono kuwi to. Ngono lho. Ya balik kene uncalke. Aja. Kuwi selokan lho, Ker. Keroken linggo bojo iki lho. Yo, ado-ado jangan nang saka Surabaya kok ya. Tapi bagian kebun binatang. Dhisik lulus saka Unggul terus transfer nang Surabaya ya ta. Ya. Ini Dek, iki mau kan hawane adem, sidem saurung awake dhewe kan diudani. Kae kok Sik kancamu tulung ana. Pak, tulung ngono. Nggih, lah niki awake dhewe sementing nyambut bapak-bapak ibu-ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh. Kang Istimewa. kula hormati Bapak Bambang MSI. Kok iso ngawur iki kok iso. Weh. Waduh yang Koro titele to, Pak. Rungokke. Iki gobokmu rungokke. Gobok kuwi kuping. Sik, sapa jenenge sapa? Dulu. Jenenge sapa? Pak Bambang SHM. Lah. Kleru. Aku sing ngeruh, aku tahun 10 tahun awor Pak Lah Bambang. iki yo sikae kena iki. Kleru ngono. Pak Bambang kuku gedang. Ngawur pindho. Kendus sing luwih-luwih ngerti to? Ceritani, masa mudanya beliau itu juga Pujangga Anom. Teman kuwi. Betul.
kamu belum tahu Pak Bambang toh? Ah, jenenge sapa? Kamu belum tahu Pak Bambang toh? Ah, kira-kira mesti ngerti. Aku iki lho. Nyapa? Yo ora. Kowe iki kalake loro. Babang niku biyen seneng bujang ganong. Kok seneng bujang ganong? Dhisik jaman Sinomane kuwi Pujangga Anom. Kok Pujangga Anom? Krana Sewandana. Pantes wonge dadi raja seorang pemimpin ya. Kolore gedhi awake gedhi. Cek balik neh. Le. Dalam-dalam Kuwi jenenge asmane ayo. Sapa kenal ora? Ki rungokke. Ora perlu Pak Bambang to. Ki rungokke. Gombongmu dirungokke kabeh. Ya. Kang Haji Bambang Priyambodo. Ayo. Sapa? Priyambodo. Kang Haji Bambang Priyambodo SH MM. MM yang berarti madam. MM yang berarti Nanti telewo aku Lah, ya, lali. apa, ya. Kapunten nggih, Pak. Kapunten salam hormat kagem jenengan kali Ibu siap. Lisdialita. Lisdialita nggih, Ah. Bupati BLT. Kalian para undangan ingkang wonten saking Riau nggih, Dik wau. Riau wonten. Saking Kota Mojopahit hadir. Hadir. Terima kasih. Nggih kagem Bapak Lurah nggih matur Matur sembah sembah nuwun. nuwun. Khususipun kagem para sedaya masyarakat mriki kawula atur sembahaken matur sembah nuwun. Amin. Sampun mirsani teng mriki. Jan luar biasa Luar Sob ya. biasa. Aku iki bingung. Nah kok bisa? Apa bingungnya apa? Aku ning tanggapane kene iki omah kok wong. Loh. Pak Bambang iki bakale galekne lemah karo gon sing sak stadion khusus apa? reokan. Tenan ora? Khusus reokan Jatil, Ganongan, Dadak Merak, Pengrawit kabeh arep direokne ning sak lapangan stadion. Acara apa? Acarane apa, Pak? Lek kowe kok ngomong kok ora iso jawab. Aku ki suwi melu Pak Pak Bambang. ngentek-ngenteki anggaran. Lah ya Pak, kula jenengan acarane Kediri reokan. Budal. Acara ning Mojokerto reokan budal. Ning omahe jenengan budal. Budal kok bodoh ora tak undang kok, Pak. Bodoh, Pak. Weh, Tunjuk lho. bodoh aku diundang. Kowe ning Kediri dikabari. Kediri reokan gedhen enek penekane munyer-munyer. Acarane Pak Bambang niku bengi. Aku diundang. Diundang. Kowe ya diundang apa? Aku toh. Ah, Sik urung. seurung. Kowe Kula nenggo kabar. Oke, ora. Kabun Bapak niki rencang-rencang seneng geguyon Ya, apun geguyon. terus kali jenengan. Ya Pak nggih. Ya luar biasa. Sementing Pak Bambang seger waras. Wis nyawet burung Pak. Derek. Sik untuk-untuk. Ayo nek ngono Bang pemanasan. Pemanasan. Ya, awake dhewe Mesine dipanasi. panasi Pak krito. Bambang ben pirsa kridane solah ganongan kaya apa. Oke. Siap lho, Pak. Ayo. Dadi seniman kuwi sing duwe jiwa lan rasa. Kebak mulya, kebak bagya lan tanggung jawab. Hai. Ya, apik. Tepuk tangan. Ya. Ayo, apik. Wih. Hati-hati. Awas rasa balik. Dipun bucal dateng kalengan. Ojo, bacake, ucup. Hop, kowe. Rika oleh. Weh. Ya ora ngono kuwi no. Kok Mas Jeffrey dipupuk. Wong ki sing cilik nyontoni ora sopan sikile ning dhuwur kene bapak-bapak. Lah kok kowe malah kok terokne. Lah kowe iki kok malah melu-melu lho. Kowe lho ora kuat. Kegeden.
Sing cilik sing gedhi lah. Sikil ning dhuwur ora oleh contoh lho, ning isor sikil sopan. Gimana? Ganongan kok sopan. Iya. Kok mulek ta Yos? Biyo ngalah. Ah. Malah badan. Motor ini, miknya dicekel sih. Matur. Ya, matur. Stop. Alhamdulillah. Bodo oleh kuliah. Dan Lurah. ojo Mbak Lurah prihatin. Ojo koyok iya Mbak Lurah. Mbak Lurah gone wis beda ya Mbak Lurah. Bon, wangi niki kersane Mas Bambang karo Bulis. Nggih. Yo. Ada Pak Bambang matur sembah nuwun. Ibu Bupati matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Mbak Lurah nggih. Sing penting sehat ya Mbak Lurah. Sehat Mbak Lurah nggih. Ayo kanca-kanca iki ndang pras-pras. Das sama ya. Waktune dibagi. Ayo Dang yo bacot ki. Kridamu kaya ngapa jale? Tak tunggu yo le. Melayu ngono lho yo. Oi, ape. Hop, solis. Oh. Salah. Panggil bocah cilik Yos. Ben ya. Mantap Mas Yos, senep. Contoh sing apik. Lah kan gak oleh ning dhuwur. Sing mendingan ning dhuwur daripada ning ngisor ngetone silit. Apa kuwi? Kuwi panganan apa? Makanan khas Jawa. Aku gak rombonganmu. Jangan begitu. Gak boleh ya. Tidak Lia. boleh. Gak Kalau Mas Josika begitu jangan dianuntul ngono. Ya. Wes iki ngene. Aku bujung swasana. Yo Pak Dik. Kridamu kaya ngopo? Ayo sing tuwek-tuwek kuwi ayo pengen ngerti aku. Loh, aku toh. Iya. Mbok kira nek Budal kene. Ayo dah. Ayo terus. Ucap. Wah, bocah telu itu lah global. Oso. Goyaan. Ayo Pak Yu. Ai juga dulu. Aku dulu. Sportif. Lo juga gila lo. Becap tahu. You. Me. Me. Loh. Oi. Lihat dah. Bos. Dah. Yo nak. You. Me. Oi. Ops. You. Me. Ya. You api. You. Ayo. You. Oi. Dah. Oh. Ya. Ya, us. Ya. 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 You. Ya. Ya, api. You erong mi api. You, me, ya. Tangan, tepuk tangan. You. Me.
foto mas. Malah salto. Piye to? Teman kita kan banyak. Lah kok Bagong karo Garing mau delok tok iki lho. Ya iya. Wah ya. Bagong karo Garing. Jungkir balik Mas. Ya, sok. Pergi dole. Sangganong kembali Ponorogo. Bos, sudah jalan. Boys. Woi, tepuk tangannya lur. Lah ngono lho lur. Ben hati-hatiku padha semangat. Oi, ampole. Sia-sia akhlak. Osa. Kena brutu. Sebuah jejakan yang salah. Iya, pengenan. Iya. Jangan sopet double kena no. Kowe iki wis wae mandek kok tak seruduk. Ping papat. Ping telu lah awakmu sing kleru. Kowe kudune arep ngene lagi, kowe langsung ngambung kok. Kowe pengen dadi iki. Oke. Ya, jebol-jebol, alon. Bagong karo Garing rasa sih, iki jejak kaya apa? Si, loro. Nah. Yo. Yo. Nah. Piye? Piye? Pas to? Apa kabarmu juragan? Doke meletas, Bos. Gini teman-teman. Gimana? Karena kita tuh membagi waktu ya. Iya. Besok kan kita ke Amerika Serikat. Matur. Ya gue sesuk cah telu dibalekke ning Surabaya to. Ning kebun binatang. Warga ingkang sampun rawuh. Lagi me. Ucapaken Ben pangapunten ingkang kathah. Sakmenika niki namung digojekan nggih, ampun dados penggalih jenengan. Siap. Kagem tamu undangan, matur sembah nuwun. Niki namung sarana hiburan nggih. Siap. Nek kersa nggih nanggap alah-alah. Nggih, cekap semanten saking kula Ganongan. Dagelan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pantun. Iya. Ah, apa-apa ya, Mbak. Pantun. Dadak iki yo. Mantun. Ya, ndak. Jalan-jalan tuku brambang. Cakep. Terus no tuh. Kowe no sing Terus no. gawe Kita itu piye? kompak Jalan-jalan. tuku brambang. Bapak Bambang. Tuku gedang. Kowe iki kita. Sing tenan. Tuku Bambang nang Pasar Solo. Pak Bambang ditumakne. Oke opo? Oh ta, Pak. Soto loyo apa ya? Yo. Tuku brambang neng pasar legi. Yo. Pak Bambang mugi-mugi murah rezeki. Tuku Bambang nang Pasar lagi Pak Bambang kalore gede. Jadi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. matur sembah dewan